kleru iki. Kleru iki. Kleru matam iki. Lho guyune kok mengi. Sambel terasi iki ora sambel rujak. Terasi Kleru iki. Sambel tomat ya, Dur yo. Iku tomat iki kok. Geprek le. Kenapa kayak tomat iki? Meneng ae tak raup pindasem engko. Sing kayak tomat sopo? Dur. Pak Lupi sampai ini, Dur. Hah? Sampai ini enggak. Tapi siji dah, Reno. Dulu ayo. Tapi siji. Dulu. Aku. Pasti kon sapi ya. Wong PK kalane kok ngekek lah. Engko bengi tak kei topi siji tenan. Sapi promo iki. Ya, sapi saiki siji. Sapi. Ya kuwi saiki Topi siji piro? ora le, Topi topi loro, loro. sapi satu. Ya wis, topi loro ayo. Ludakno. Kowe dingi bar tak kei topi lho ya. Mbok jaluk tak. Enak. Ya.